Minangkani requestipun sapa masalah saking Jepang memang pokoke. Oke. Mas Reza apa sapa ngono. Lah jajak ilang. Oh Mas Reza yang ada di Jepang. Lagu kebangsaan. Ora gampang nopo lalakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nopo kasunyatan tresno kowe sumanding wong liya Di kelasnya ya Mas Reza. Di kuat-kuatnya Mas Reza. Nek sobo parang sing hati-hati. Dek wis bahagia. Senadyan ora ikhlas kudu lega. Thank you.
Bapak Agus. Anak buahmu iki. Dan juga